Minggu. Suasana Minggu. Nek Minggu cah. Bek. Lek hari biasa sepi. Lek Minggu ya Tuhan. Penuh. Cah. Anu nih. Bodoh. Bedone karo hari biasa karo hari Minggu. Lek hari Minggu penuh dengan tenda. Ya. Nah, bedane ati lek Minggu. Cah rame nih. Astagfirullahaladzim, iki wetenge piye lho iki? Iki wetenge piye iki? Wetenge. Telan cah. Iki. Ada orang menemukan boneka Christmas itu ya. Liburane Taman lek ora duwe peringatan jauh kuwi wis ya Allah ramene lek dina Minggu camping ya. Ramene camping lek dina Minggu enek beng-benge juga. Beng. Ya Allah cah. Wis koyo neng kampung-kampung mae dhewe. Nah, ngono kuwi. Ramene. Nah, ramene. Ki dina Minggu. Dan ya oke. Liwat kene apa kan lagi? Ya. Cah. Ada konser. Ya Allah, ramene cah dina Minggu. Dina Minggu ramene. Kaya wong arep ndelok orkes. Kerameane delon cah. Kaya wong arep ndelok orkes. Kaya arepe budal ndelok orkes iki jaman biyen. Nek ndelok orkes ngono anu lesehan ning suket-suket ngene. Biyen darah sendang enek Argo Wilis lek ndelok orkes lungguhane sukete ngene iki. Lha keseruane. Ya Allah. Kalau dina Minggu ngene. Dina Minggu. Tapi kok rada peteng. Dina Minggu. Klutik. Camping. Suasanane pas, ora panas, ora adem. Pas sih tinggi camping. itu ya enak suwer. Ya delok nek sing klekar-klekaran ngono. Lah senenge camping sederhana ngene happy tenan pisan. Dan mantap iki bersama Brut. Bersama nih Tobrut nah, Mbak Nem, Vanilo, Mbak Ipa. Kita mau leseh-leseh ya. Ini keseruane ning kene dina Minggu cah. Ya Allah. Ramene pol. Kita masuk. Suasananya rohani banget. Oke teman-teman, kita lanjut mau jalan ke pinggir laut. Camping.
malah ngincengnya. Cari martil. Jadi ini tiketnya $900, berarti 1.800 uang rupiah. Mahal. Makmu kan wis Nginceng, anu nginceng enek oleh sak nyukan dan nginceng sing tapi urung tampil ya ini. ya engko bengi. Oh, sponsore Bang Hangsang lho, Cah. Lah pakai ketok tapi ya terlalu jauh. Iku koncere mesti bengi iki. Sore ora sampe enek konser neng Admirami. Karo mbak nang arepe pentas ngono kan. Arepe nyanyi ning kono. Apa saiki kae? International and Sama-sama guri Pak, dicamatan gua kamu ya. kita ada di Hongkong side. Ada Mas Budi lagi. Guyu dene. Dek ganteng apa guyu lho. Dek Mas Bulene guyu. Mas Bulene guyu. Ya kayak burine kan Mas Bulen guyu. Yo. Celokan kae cah lek wayu. Cek enak uang lho. Dermaga biru saksi bisu ke lagu ya. Aku neng arepe mbuh iki numpak iki apa ora? Dermaga biru. Dermaga. Kita ada dermaga. Dermaga. Oh, masuk kene. Kiri. Melayu nek sing duwe paling we. Duwe mesti enak. Kelambenan. Aku kakak. Najis mutolado. Tapi aku Kele. lupa Kilo sing arepe ndelok konser masuk kene iki lho. Jadi aku mesti pas. Kebune nang kene ya welcome to. Iya.